Dieng selagi Malaysia isi gimbal ora. Dan saya mendengar sejumlah orang tua nek anake gembel ki rada merasa direpoti loh. Keramas angel, kadang-kadang apa tumone ambrek, kadang-kadang tumone campur coro, campur jin, campur setan. Tapi kalau gimbal itu akan kita hilangkan misalnya dengan tawasulan, dengan ruwatan, dengan tahlilan, dengan apapun, dengan istighosa atau apapun, kan ya kowe ra gelem toh. Karena gimbal itu salah satu pengingat dari Allah untuk supaya kowe iki ngerti nek ora kabeh kowe iki ngerti. Kita harus tahu bahwa tidak semua hal kita tahu, gitu ya. Gimbal ki ya ora iso urung tahu diteliti juga ya. Nah, biyen ki gue ngerti ya, kita tak dasari sik sadurunge selawatan pertama. Allah menciptakan pertama itu kan apa jenenge Nur Muhammad. Cahaya yang berpendar, piar ya. Terus diekstrak, itu diekstrak. Allah mengekstrak cahaya itu menjadi ruang ini, ruang sak alam dunia ini. Alam semesta menjadi waktu, menjadi jin, dan menjadi benda-benda alam. Jin itu nek bahasa Indonesia janin, dari bahasa Arab juga jadi makhluk wiwitan. Di antara jin ono sing dadi malaikat, ono sing rabi karo menungso. Terus banyak yang dulu menjadi manusia purba. Itu ya, zaman biyen. Termasuk yang berteman dengan sejumlah makhluk yang lain di bumi. Nah, biyen niku Kanjeng Nabi Sulaiman gawe sayembara. Nyambut gaene maju. Segera oleh bojo. Sing di bojo, bojone cepet meteng. Tolong sonnya. Sonnya. Mengung. Krungu ora? Cek. Sik ngene, saiki ini kan aslinya kan ini kan festival budaya. Tapi masyarakat Dieng memberinya roh dengan jiwa sholawat, ya tak? Jadi itu luar biasa, itu tidak mungkin terjadi selain di Wonosobo, di Dieng. Tidak mungkin terjadi, nggak mungkin terjadi di Malaysia, di Brunei, di Arab Saudi apalagi. Apa meneh Amerika, apa meneh Cina, gitu. Ini hanya terjadi di Dieng dan nanti saya jelaskan banyak sekali contoh-contohnya. Semangat sholawat. Jadi ingin sih poin pertama, apa bedane kewan karo menungso? Nek wedhus mangan suket, kuwi iso njelaske suket ora? Wedhuse ngerti ora nek kuwi suket? Nek menungso mangan sego, kudu ngerti ora kuwi sego? Engko kleru kapur barus, kleru krikil ya toh, dicat putih. Jadi kalau kita bersolawat di puncak acara festival budaya ini, kudu dikelasani nganggo pemahaman, pengertian, ilmu dan hal-hal mengenai solawat ki piye, hubungane apa karo uripmu, karo Gusti Allah. Sapi itu ngono ya. Nomor loro, ini Kiai Kanjeng bertugas untuk memuncaki solawat-solawat. Saya tadi mendengar sholawat yang terakhir yang dibawakan oleh beliau Habib dan santrinya adalah Khobiri. Khobiri itu tadi pakai biasanya saiki iki ancamane selawatan ya dienggo koplo ya ra. Sembarang dikoplokke. Mergo jen ndase do koplo kabeh. Nah tadi tidak, tadi Khobiri dibawakan secara sangat minimalis menganggo beduk, menganggo jidor ya. Sangat tentu persis seperti Guru Zaini di Martapura membawakan Khobiri yang sangat lembut itu. Haji Zaini, Haji J atau Guru Zaini di Martapura almarhum adalah pelantun sholawat terbaik di seluruh alam semesta. Tenanan kuwi, suarane kung, atine apik, pencake top, ahli silat juga dia gitu ya. Aku
meguru karo kabeh. Saya sama Kiai Kanjeng bukan ahli sholawat. Kita itu belajar sholawat. Banyak sholawat-sholawat yang Kiai Kanjeng belum bisa dan saya juga belum bisa. Jadi aku karo kowe iki meh padha. Kowe ya ming sinau, aku ya sinau. Aja rumang sama aku guru. Apa meneh kok panutan? Aku dudu panutanmu. Panutanmu sapa? Kanjeng Nabi. Dadi aja nganti ana sapa-sapa mara nang pengajianmu njaluk dinut. Panutan kita Rasulullah. Saya kesini tidak untuk jadi panutan. Aja niru aku engko gendeng dhewe kowe. Kowe engko stres kowe nek niru aku dengan nasib saya, kowe stres. Aku ora duwe panggonan ning dunya iki. Panggonanku adalah ridho Allah saja. Gitu. Nah, apa namanya? Selawat ki kan menungso sing selawat kan kudu ngerti dienggo apa, piye. Jadi nanti kita coba urut pelan-pelan. Sebab kita bukan kambing, bukan sapi, bukan binatang dan bukan yang lain. Aku iki melbu dieng karo Kiai Kanjeng Imbu wis pira lali aku. Sudah beberapa kali di sini 2 kali, terus di tempat-tempat lain di sekitar Dieng beberapa kali. Aku wis lali. Ini aku ora tau lali bojoku lho ya. Nah, saya tadi ngelihat tayangan di televisi tentang pemotongan rambut gimbal. Gimbal ki apa to? Iya kuwi anune gembel. Kuwi biyen asal usule piye? Kuwi sing menurunkan atau apa jenenge populasi gimbal iku mergo ndiyenge apa mergo wonge. Nek wong Dieng selagi Malaysia isih gimbal ora. Dan saya mendengar sejumlah orang tua nek anake gembel ki rada merasa direpoti loh. Keramas angel, kadang-kadang apa tumone ambrek, kadang-kadang tumone campur coro, campur jin, campur setan. Tapi kalau gimbal itu akan kita hilangkan misalnya dengan tawasulan, dengan ruwatan, dengan tahlilan, dengan apapun, dengan istighosah atau apapun, kan ya kowe ra gelem to. Karena gimbal itu salah satu pengingat dari Allah untuk supaya kowe iki ngerti nek ora kabeh kowe iki ngerti. Kita harus tahu bahwa tidak semua hal kita tahu, gitu ya. Gimbal ki ora iso urung tahu diteliti juga ya. Nah, biyen ki kowe ngerti ya, kita tak dasari sik sadurunge selawatan pertama. Allah menciptakan pertama itu kan apa jenenge Nur Muhammad. Cahaya yang berpendar, piar ngono ya. Terus diekstrak, itu diekstrak. Allah mengekstrak cahaya itu menjadi ruang sak alam dunia ini, alam semesta, menjadi waktu, menjadi jin, dan menjadi benda-benda alam. Jin itu nek bahasa Indonesia janin, dari bahasa Arab juga jadi makhluk wiwitan. Di antara jin ono sing dadi malaikat, ono sing rabi karo menungso. Terus banyak yang dulu menjadi manusia purba. Itu ya, zaman biyen. Termasuk yang berteman dengan sejumlah makhluk yang lain di bumi. Nah, biyen niku Kanjeng Nabi Sulaiman gawe sayembara. Ketika dia akan berdakwah kepada Ratu Balkis, dulu di sini istananya. Jadi gue iki oke sing turunan Balkis mulane ayu-ayu. Ning yo aja lali nek Balkis kuwi istanane dijogo karo jin Ifrit. Mulane ana sing raine kaya jin. Nah, sayembaranya gini. Sopo sing iso mindah istana Balkis nang daerah Sleman kono, ning daerah Magelang Kidul, sama Nabi Sulaiman alaihissalam akan dikasih hadiah besar. Kemudian yang mengajukan dirinya untuk ikut sayembara adalah jin Ifrit. Dan satu lagi manusia
istimewa manusia waliullah yang bernama Asif bin Barkhiyah. Jin Ifrit menyatakan, saya sanggup memindah istana Ratu Balkis ke sini, ke istana Sulaiman, dan akan sampai di sini sebelum baginda Nabi Sulaiman berdiri dari kursi. Jadi kira-kira pirang sekon, pirang detik. Urung nganti ngadeg wis ana istanane. Kuwi kemampuan jin. Kemudian yang kedua, loh kula mboten ngentosi jenengan ngadeg. Jenengan kedep wis tekan kene. Ning sing digawa rene ming Balkis karo istanane. Jine ora digawa. Nah jine kuwi gimbal. Sehingga kemudian kontaminasi DNA orang Dieng sampai hari ini gitu ya. Jadi gimbal itu termasuk rahasia Allah, bisa diselidiki, bisa diteliti secara biologi, tetapi dia tetap misteri Allah. Jadi gimbal kuwi kaya andeng-andeng gitu. Andeng-andeng kan rasa diturun gitu. Pak dengkek duwe andeng-andeng gede ngono kae lho. Nek bapake duwe andeng-andeng ning kene, malah anake ning kene. Iya lah. Utawa bapake andeng-andeng duwe andeng-andeng anake ora. Jadi gimbal itu termasuk sesuatu kaya andeng-andeng kuwi ora iso dipahami. Itu pokoknya Allah karep kaya ngono kuwi. Kuwi gelem ora gelem kok tampa. Itu sama dengan seluruh badanmu itu. Kowe lahir pian nangis toh. Nangisnya bayi iki iso macam-macam sebabnya. Salah satunya begitu lahir dhek ndolek tolah-toleh endi bapakku, begitu roh bapake gelo dhek nangis. Tak dongake nek duwe anak, anakmu guyu cekikian ya. Utawa yes ini ya. Ini malah melayu dhewe to kowe. Makanya Allah memilih wis nangis wae lah. Karena tangis itu bukan lambang kesedihan. Wong seneng banget iso sini. Kowe misale duwe masalah gede jebul iso diatasi. Kowe nangis mengguyu. Nangis to. Kowe bahagia kok arep rabi tenanan, bocah kok gelem. Wong aku mung pekok kaya ngene ana cah wedok gelem karo aku. Nangis pengguyu. Aku sing guyu. Kowe nangis. Jadi nangis itu bagus. Nek kowe selawatan, kowe wiritan, njur terharu, rohnya Rasulullah itu menyentuh hatimu, kowe biasanya nangis pengguyu. Nangis. Aku tadi malam nangis ping 8 dalam selawatan di daerah Banjar, Lengkong ya. Ping 8 nganti ora iso nyuwara aku, nganti ora iso njupuk nada sak piturute. Terus aku wis dielekke karo adik-adikku, pokoke sesuk ning Dieng tidak boleh nangis. Jadi aku ndelok kowe tak delok sing lucu-lucu ben aku guyu. Timbangane ku ketemu sing marake aku nangis wegah aku. Ngono ya. Oke, bismillah. Sekarang gini. Jadi Allah itu merahmati kita, menganugerahi kita. Ada yang kita tahu, ada yang kita tidak tahu. Ada yang kita mungkin tahu, ada yang mungkin kita tidak tahu. Ada yang kita pasti tahu, ada yang kita pasti tidak tahu. Termasuk gimbal ngono kuwi. Kuwi rasa kaya banci ngono kae. Itu rahasia Allah. Kuwi rasa ngenyek. Kayak raja lanang apa wedok ngene. Kejaba banci gawenan. Banci rekayasa yang banyak di Jakarta ya. Jadi penyiar TV terus banci ngono kae. Itu bukan urusan itu, urusan TV kan gitu. Nah, rahasia Allah itu begitu rupa sehingga kita itu menjadi tawaduk, menjadi rendah hati. Jadi nek kowe gelem selawatan berarti kowe sendiri sangu tawaduk kepada Allah. Njogo akhlak kepada Allah, njogo akhlak kepada Rasulullah. Ya. Nek kowe salat kan aja njur gawe gerakan dhewe. Salat iki sing gawe gerakane sapa? Allahu Akbar. Allah ta sing gawe. Nek kowe salat berarti Allah seneng banget ndelok kowe salat. Aja gawe dhewe nganggo PSHT. Allahu Akbar. Sami Allah. Ya aja ya. Itu
haknya Allah 100%. Kita hanya berhak pada wilayah ibadah muamalah. Nek muamalah aja disalahke, aja dibid'ah-bid'ahke. Rasulullah ya urung tau ndelok candi, urung tau. Rasulullah ma'ian ya ora tau ya. Kata ma'iyah ya mungkin urung tau. Jadi sok-sok nang swarga kepanggih kowe ketemu nabi-nabi takon Nabi Musa jenengan wis tau ngecek durung. Urung tau toh. Nah, jadi bedakan urusan-urusan yang Allah tentukan. Jadi ada dua macam urip iki. Gusti Allah nentokke menjadi perintah, menjadi wajib atau sunat. Sing kedua, kowe sing goleki Gusti Allah dengan sejumlah cara dan perilaku. Sholawatan, nek sholawat gini, saiki nek sholat 5 waktu itu Allah sing nentokke, Allah sing ngongkon, dan itu tidak bisa ditawar. Ning nek ngambung tangan, anak ngambung tangan ibune. Bahkan di makian iku ana sing njaluk nek ngambung tanganku aku ora tega. Mesti tak omongin nek kober. Kowe aja ngambung tanganku rumang sama aku duwe berkah. Sing duwe berkah ki Allah. Dalan sing paling bancar ki lewat Kanjeng Nabi. Dadi kowe anggepen kowe iki ngambung tangane Kanjeng Nabi aja tanganku, nek tanganku ku malah mambu rujak cingur ngono. Jadi termasuk tadi itu saya jangan jadi panutan. Panutan kita adalah saya itu mengajak Anda untuk nganut Kanjeng Nabi gitu ya. Oke, jadi kemudian ini mau cerita apa mau? Ada yang dari Allah ke kita, ada yang dari kita ke Allah. Misalnya kejawen, berabad-abad orang Dieng ini memeluk kejawen. Terus nggak teori-teori, ora salah. Tapi jangan dianggap agama. Jadi agama kejawen itu adalah kalau di dalam ilmu pengetahuan disebut agama Jawa, bukan agama. Jadi wong-wong kampus iki pekok-pekok ngono kuwi. Dudu agama, nek agama kudu teko Gusti Allah. Jenenge saka Gusti Allah, carane ngabekti ya Gusti Allah. Nek kowe ngarang dhewe kuwi jenenge rasa keagamaan, kaya kejawen kuwi. Nah. Jadi kalau urusannya kita yang mencari Allah, terus misalnya kowe nyingkirke waktu ning dalan, dadi apik terus kowe ndelok gunung, ndelok bukit, ndelok wit-witan terus menghayati kekuasaan Allah, itu bukan agama, itu adalah muamalah ilallah gitu. Nah, urusan-urusan muamalah iki aja dibid'ahke, aja diharam-haramke sik, kecuali dia melanggar syariat dari Allah. Jadi misalnya Kanjeng Nabi ngene iki ra tau. Capingi jenenge apa kuwi? Jenenge apa kene? Tudung. Kowe takono Nabi Musa sing sering mengembara di gunung-gunung, kok mboten capingan to Nabi Musa? Sing melarang nganti tekan Gunung Tursina. Ning kono gunungnya dibelah sama Allah dan seterusnya. Kok ora capingan to panase kaya ngene gitu ya. Jadi nek Nabi Muhammad ora tahu capingan, ora tahu nganggo rasa capingan peci wae. Di peci Surabaya. Aku dikeki mau langsung tak nggo. Bukan saya memuji pecinya, tapi saya menerima cintanya kepada saya sehingga dia memberi saya peci. Ngono ya, ya. Padha karo kowe nang dokter ki, nek kowe percaya ora karo dokter? Kowe nek ngombe pil kae, kowe ngerti pile ora? Ki pil apa, gaene digawe saka apa, ngerti ora? Ora mudeng to. Nek kowe disuntik kae sing dilebokke ning bokongmu apa? Ora cocok, kowe ora duwe ilmu to kowe. Makanya yang kamu terima dari pengobatan itu nomor 1 adalah iktikat baik dokternya kepadamu, laporkan kepada Allah. Sembuhmu nanti dari iktikat baiknya dokter yang kamu laporkan kepada Allah. Allah meridhoi terus kowe mari. Nek obate ora iso marekke, ya toh. Sing iso marekke nek Allah ridho, betul enggak? Iya, oke. Oke, jadi makanya sekarang itu ini bukan agama loh ya. Ini hasanah agama, tapi bukan statusnya bukan agama. Nek selawatan kuwi sakarepmu. Selawatan kan Allah. Selawatan adalah ibadah yang satu-satunya ibadah yang Allah sendiri memberi contoh. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Jadi
sadurunge kowe dikongkon selawatan, Allah sik sing selawatan, malaikat selawatan ya ora. Nek kowe nek liyane kan ora. Apa kowe wajib sembahyang ping 5 rumah sama Gusti Allah ya tangi subuh ngono. Sembahyang ping 5 ora. Jadi Allah tidak mencontoh yang lain, tapi untuk soal selawat Allah mempeloporinya, mengawalinya, merintisnya. Innallaha malaikatuh. Jadi saiki kowe kudu neruske perintah Allah kuwi untuk selawat kepada Nabi nang engko didoleki selawat ki piye? Apa? Akibatnya apa nek selawat piye nek ora piye? Tapi ojo sudah pasti itu adalah bagian dari Siratal Mustaqim, ya. Karena Allah sendiri yang memerintahkan. Jadi engko tekan swarga kowe nek selawatan insyaallah ya. Sok-sok ketemu ning swarga ya. Ning kono rasa nyambut gawe. Iya, ning kono ngopo nyambut gawe? Ora ana warung internet ya ora ana ning kono. Ora perlu wong kowe langsung iso gitu loh. Di swarga tuh sing ora ana ning swarga kira-kira miturut pikiranmu ya, bukan miturut nas Quran atau hadis. Sing ora ana apa? Kamar mandi WC ana ora? Ana ora jumbleng jejer ning swarga. Ora ana to? Lah nek swarga ki ana teleke, ana mambu. Ana ambu ora penake, terus ana sing akeh ning dunya iki, terus ngopo kowe kedarang-darang salat 5 waktu poso Ramadan sak piturute untuk mencari surga, wong tekan kono jebul ya ngene sing ning jumbleng kan gitu ya. Ya ra. Jadi di sana itu semuanya itu harum, semua itu indah. Semua itu jadi. Kowe kepengin soto, pengen langsung ono. Kira-kira ngono to, rasional to. Nek orang ngopo nek orang ngopo swarga? Swarga ya kudu ngono ketoke ngono ya. Jadi ora berarti kowe kepengin Luna Maya terus ana Luna Maya ora ngono kuwi. Jadi pokoknya surga itu kalau bahasa bahasa biologinya recyclingnya itu total. Kowe ngerti nek kowe mangan mulai Nabi Adam mangan sorry ya. Iki kepanasan ora iki? Nek kowe mangan kan terus ana uyuhe dadi gizi, nutrisi, kalori, energi, tapi juga kan ana sampahe. Uyuh karo apa? Cara kromo inggil telek ya apa? Ayo kuwi ya ora kromo inggil kuwi ya. Padha wae iki nguku kuwi. Nah, kalau kita di dunia, di bumi, dan di planet lain-lain, kalau kita makan, kita akan menjadi hidup, tapi tetap ono kenal pote loh. Ini loh, gamane kaya motor. Di surga ndak perlu kenal pot. Seluruh yang kamu makan dan kamu minum itu akan menjadi energi, kalori, gizi, nutrisi, dan seterusnya tadi itu. Aku, kui ran dalile, ran ayate, ojo takon kui, nang aku. Nasnya dari mana gak? Nasruddin, nasnya dari mana? Referensinya dari mana? Aku mintakan kira-kira logis ora kuwi, rasional ora kuwi. Pak, nek swarga kan kuwi ora kudu ngising, logis ora kuwi. Oke. Jadi kanca-kanca saiki mulane nek kowe sok-sok mlebu kumpul iki mlebu swarga, ya. Amin. Terus wis ngincipi ning donya. Dadi engko kowe tekan ngomah iki karo Allah dikei kejutan. Dicegat karo malaikat, njur kowe wedi to melayu. Gitu ya. Sik ya. Ini ending dari pengantar saya. Lalu ngomong apa gimana? Apa? Cegat malaikat. Nek kowe mlebu swarga aja kok pek dhewe. Mulane makiyahan ben kabeh mlebu ya ra. Tur makiyane ora mung karo sak padha-padha menungso. Iki jin-jin do teko kabeh. Dan kowe kudu ngerti jin, komunitas jin di Dieng iki kepalane jenenge sapa. Sesuk WA aku tak kandhani daftar pengurus. Di daerah Magetan siapa, di daerah Parangtritis siapa, daerah Jember siapa, di sini siapa, di daerah Kendal siapa, aku duwe daftar iki. Sesuk tak share ya. Tak share. Terus kowe gawe duwe anak kok jenenge jin ya.
Lah gunanya apa aku nge-share nang kowe nek ora kanggo. Ngono ya. Tapi selama saya memberi nama kepada bayi-bayi yang minta ke saya, bayi-bayi anak-anak Ma'iyah, sekarang sudah sejumlah sekitar hampir 2.000 ya. 2.000 nama. Hampir tiap hari saya kasih nama 3 sampai 5 bayi. Itu semua nama yang belum pernah dipakai orang. Tapi tidak ada yang saya ambil dari nama jin atau nama setan. Aku yang ngerti nek jin iki jenenge iki, setan iki, iblis dia anak iki sak piturut ning ora tau tak nggo jenenge anak-anakmu. Aja kuwatir. Jeneng sing paling apik ya Muhammad. Minimum kowe nggawe jeneng sing ada 2 huruf double di tengahnya. Muhammad ya, M loro. Aku jenengku N loro, Ainun Najib. Aja dipisah, Ainun Najib, N loro. Asu. Oke, maksud saya ojo dipek dhewe segara ki. Kabeh makhluk Allah iki kan punya hak untuk menikmati. Rumangsamu wedhus sing ngersula ora nek ora kok mangan. Jadi wedhus bisa menderita, kewan bisa menderita. Pohon kalau tidak kamu sirami, tidak kamu pelihara, pohon di Kalimantan kan menderita semua atau ditebangi semena-mena tanpa izin dari Allah toh. Indonesia rusak macam-macamnya ngersula kabeh, maka mari kita sholawat dan ngejak kabeh. Iki bukit-bukit ini kita ajak untuk sholawatan. Ya, pohon-pohon, angin, udara dingin, masih aja rada mangkel. Aku mah bengi turu, wah modal tenan. Aku iki orang yang adem, aku itu wis nyiapke untuk ke Dieng dan ke Banjarnegara itu siapke karo Mbak Fia bojoku pakaian macam-macam ning keri. Iya. Jadi dan saya ketahui ketika masuk penginapan aku arep njupuk kaos sing rada kandel sithik ora ono coba. Wah dadi wah wis. Nah, itu menungso. Itu tanda bahwa kita manusia. Aku iki mesti bendina sing keri nek ora pulpen pengerok jenggot, nek ora iki sabun, odol. Sing wis nyambung kuwi ora keri kuwi. Ya. Tapi pokoknya mesti ana laline jenenge manusia makhlul khata' wan nisyan ngono ya. Nah, kenapa Kiai Kanjeng alatnya lengkap? Kuwi beduke, drame, sarone, temunge kabeh dijak selawatan. Nek omahmu kok selawati bendina, engko dhek punya aura, dia punya wibawa. Gitu ya. Ojo percaya karo ustaz-ustaz sing ngomong nek omahmu iki diselawati karo dikek lukisan. Ana lukisan dan patung, malaikat ora gelem mlebu to. Gitu. Berarti umurmu dawa. Supaya umur dawa iki ora mudeng deh. Supaya umurmu dawa ngasu omahmu dikek lukisan, dikek patung gitu ngono ya. Malaikat arep metu, oh sik ora resto. Israel lho kok mboten sios Pak Israel. Awegah ana kirek. Jadi hati-hati ya berfatwa ya. Dan berfatwa itu jangan mengharamkan sesuatu. Jangan menghalalkan sesuatu. Yang berhak mengharamkan hanya Allah. Sebab nek kowe di warung kae sing nek kowe sing modali warung, kowe modali perusahaan, kowe sing berhak arep dodol apa, ora sida dodol apa, regane pira sing berhak kowe sing duwe ya. Nah, menungso iki lak mung jajane to ning dunya iki. Dudu sing duwe warung to. Aja melu-melu gawe rego. Jadi menungso itu tidak punya hak untuk mengharamkan sesuatu. Ya, tidak punya hak untuk menghalalkan sesuatu. Allah sudah menegur ada Kiai Helmi. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma akhalallahu lak tabtagi mardata aswajika wallahu ghafurur rahim. Jadi ojo gampang-gampang mengharam-haramkan bid'ah-bid'ahkan sak piturute. Alasane Kanjeng Nabi biyen iki wis ngekeki contoh lengkap. Ya ora, Kanjeng Nabi ora tau mancing. Kanjeng Nabi ora tau gogo-yuyu kaya kowe. Kanjeng Nabi ora tau WA-an, ora tau. Dan tidak ada dalam grup WA apapun Kanjeng Nabi itu. Edan po. Kanjeng Nabi ora tau siaran TV barang ora tau. Bareng Ivan Gunawan po sapa niku. Jadi kanca-kanca ayo dijak kabeh selawatan supaya
supaya Allah itu gembira. Gembirakanlah Allah supaya engkau hidupmu selalu digembirakan oleh Allah. Ngono ya. Apa tau urip iki? Ya mung piye carane kowe gembira to? Ngono tok. Lah mulane apa sing dianugerahkan Allah ki komponen kanthi gembira dan manfaatkan daya gunakan secara baik-baik gitu. Jadi semua kita ajak selawatan ini ya. Oke. Sekarang saya akan kasih satu nomor dari Kiai Kanjeng atau pengen sih. Satu nomor kemudian saya akan melakukan semacam workshop untuk ngecek tenanan bagi selawatan. Tenanan bagi. Aku ini acara di sebuah kabupaten ini bupatine rasa selawatan nganggo masker. Terus tak konangi, aku ngerti apa gawe bupati nganggo masker mergo ben nek pas selawatan ora ketara nek ora hafal. Kok ngertos anu ta yo ngerti rumangsamu. Aku iso ndelok sing kok tutupi aku iso ndelok. Mulane cah wedok hati-hati kok tutupi kaya ngopo iso tak delok. Ojo meguru nang aku bab kuwi ya. Ndak kowe ngerusak lingkungan to. Wong cawe tok jilbaban brukut wis nang masjid. Mulane sing wedok aja dadi imam engko sing makmum larang-larang ning ngarep dhewe engko ora sida salat. Begitu Allah rukuk ngene iki. Anak sing lanang sing imam ora peduli ya mbok modaro arep gede ora masalah gitu. Gitu ya kanca-kanca. Saiki aku njaluk Kiai Kanjeng membawakan satu sholawat. Nanti kita jelaskan kalau ada yang bertanya. Satu sholawat tetapi pakai pendekatan aransemen dan alat-alat musik barat dimergerkan atau dikolaborasikan dengan gamelan Jawa. Aku njaluk An-Nabi sallallahu alaihi dengan metode Bon ya. Kuwi mung wong Jawa sing iso gawe ngene iki, lungokke ya. Nek wong Amerika ra iso wong Arab apa meneh. Nek ora percaya kowe saiki tembang Jawa siji wae. Aku tahu ketemu karo pertemuan dengan pemimpin masyarakat Yahudi se-Eropa. Dia muri aku lagu Enefo Shalom Elechem kayak gitu. Enefo Shalom Elechem. Dia muri aku dia tak buruk ya. Ditirukan ya. Aku muri dia lagu anu Anjas Moro Ari Mami. Gak iso nirokno dhek ora iso nek wong barat ora iso. Ning sing iso mung wong Jawa, mulane pemimpin dunia itu wong Jawa kudune. Dan itu Allah sudah menyediakan perangkat-perangkatnya baik rakyat Indonesia yang tangguh. Krisis kaya ngopo tetep guyang-guyu, orang duwe penggawean wani rabi, gitu. Gitu. Duite utange akeh, mak bojone anak meneh. Gitu. Piye kuwi? Kuwi mung wong Indonesia sing kendel kaya ngene, wong Amerika rawani. Alamnya subur, bukan lautan, hanya kolam surga ya. Alamnya subur, semuanya kaya raya, dan Allah memerintahkan malaikat untuk memandu bangsa Indonesia menjadi pusat kemakmuran dunia. Aslinya. Cuman karena pemimpin-pemimpin kita sejak zaman kerajaan-kerajaan dulu kurang banyak, kurang pergaulan dengan malaikat. Akhirnya malaikatnya gak ngewangi, akhirnya jadi kaya ngene iki. Jadi BBM naik pol. Nangis penguji, nangis. Orang nek Jawa Timur wingi 2 hari yang lalu Jawa Timur endi jare mundak BBM. Ayo mundakno. Ayo nek wani, ayo. Jawa Timur ngono kuwi. Begitu nak mundak tenan nangis. Oke, teman sekalian, tepuk tangan untuk Kiai Kanjeng dulu. Keplok iki mau kan seolah lagi band Leto ngono to. Dudu, ini bukan pertunjukan. Sholawat itu tidak dipertunjukkan, sesuatu dilakukan dengan hatimu, dengan kerendahan hatimu untuk Rasulullah kepada Allah, gitu kan. Nah, jadi aku sekarang minta dengan sangat Mas Jijit sama Mas Doni untuk di kanan kiri saya, untuk kita elaborasi bersama-sama tentang budaya dan sholawat. Budaya itu segala sesuatu yang dilakukan oleh manusia untuk menjalani hidupnya dan untuk memperbaiki peradabannya, gitu ya.
Semua. Termasuk musik, termasuk teknologi, termasuk gedung, termasuk negara. Wis kan apa wae to? Negara itu bagian dari budaya. Budaya itu pokoknya sing gawe menungso. Nek agama sing gawe Gusti Allah ngono ya gitu. Nah, jadi kalau sholawat itu perintah Allah. Shollu alaihi wasallimu tasliman. Nah, sekarang intinya sholawat ngopo to kon dadak selawatan. Siji menjalankan perintah Allah supaya Allah seneng sama kita, ridho sama kita. Nomor loro ben ana kemungkinan mlebu swarga. Sebab nek dihitung-hitung, nek dirasa-rasake engko kowe ning omah ngilo delok raimu cocok ora mlebu swarga. Ora to? Apa meneh kowe ya to? Nah, dapure kaya ngono ku engko diarani iblis mlebu swarga. Ning ora kowe ganteng. Menurut iblis. Guyon ya ora apa ya? Guyon nek ora guyon berarti kowe dudu menungso, ngono ya. Mate ae gitu ya. Oke. Kalau dikalkulasi bukan dirasakan. Nek pertama kan pantes orang mlebu swarga. Aku dhewe ya merasa ora pantes. Sekarang dikalkulasi dihitung. Nek tak delok-delok kelakuanku selama saya hidup, saya 70 tahun ya. Tak hitung-hitung ki tetep aku iki ora iso tuku tiket nang swarga sebab defisit nerakaku luwih gede timbangane swargaku. Nggih mboten? Mungkin kowe wong apik banget ning sebaiknya berpikir rendah hati atau tawaduk seperti itu gitu ya. Seapik-apikmu kaya piye tetep kowe ora ngerti nek kowe salah kadang-kadang dan bahkan sering gitu ya. Wong sak dunya saiki lak penggawean kan menista Allah, melecehkan Allah. Cuma negara iki wae. Alas dintekke tambang dijupuk, freeport digali emasnya segala macam. Izin ora nang Gusti Allah. Ora izin. Al-Fatihah sik ora, tahlilan sik ora to? Ora njaluk izin to. Berarti kuwi eksplorasi alam po nyolong. Nyolong saka Gusti Allah. Dadi saiki kowe mau ndelok televisi ana siaran tentang binatang, tentang botani, zoologi, sangat bagus siarannya ya. Bagaimana ikan, bagaimana macan, kan apik-apik banget toh. Tapi pernahkah Allah disebut sebagai penciptanya? Anda lihat semua siaran mengenai alam semesta, mengenai astronomi segala macam ya, mengenai UFO mengenai segala macam. Tidak pernah Allah diakui atau disebut sebagai penciptanya, sebagai Al-Khaliq ya. Jadi nek prasaku iki ya rata-rata itu ya penghuni neraka, pantese ngono ya. Nah, supaya kita punya kemungkinan untuk masuk surga, hanya satu jalannya. Kalau kita gondelan kelambine Kanjeng Nabi, kalau kita bersama Rasulullah. Mas Helmi, ayatnya, dan aku tidak akan mengadab. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan tidaklah Allah akan mengadab mereka sedangkan engkau Muhammad ada di antara mereka, dan tidaklah Allah akan mengadab mereka kecuali atau karena mereka memohon ampun kepada Allah, beristighfar. Jadi kita bersoal itu supaya Muhammad Rasulullah itu bareng sama kita, bersama kita kan gitu. Rasulullah bersama kita, kita bersama Rasulullah, sehingga ada kemungkinan untuk dibukakan pintu surga gitu. Meskipun aslinya kita tidak pantas, tapi dengan sholawat itu ora kudu kaya Kiai Kanjeng njur kowe sesuk tuku gamelan kaya Kiai Kanjeng, rasa sholawat itu cukup berbisik-bisik atau dalam hati, dan toh dalam setiap sholat ada sholawat toh, di tahiyat kan ada sholawat. Jadi bahkan mungkin tidak pakai kalimat juga boleh. Yang penting kowe iki ora tahu ngelalek Kanjeng Nabi. Jangan pernah mengalami apa-apa, melihat apa-apa, mendengar apa-apa tanpa memperhitungkan bahwa Allah itu yang nomor satu, yang merupakan sebab dari segala akibat ini gitu ya. Jadi tetap Allah menjadi pertimbangan utama, Rasulullah menjadi bahan pertimbangan utama gitu ya. Panutan kita yang utama terus. Jadi kue nang pasar, kue nang kantor, kue dadi kiai, kue dadi santri, kue dadi apa wae, kue dadi pemuda Pancasila, kue dadi PSHT, kue dadi apa wae lah, kue ngeband apa? Kue dadi banser, ojo kokam ya. Nek kokam ini Jombang plesetane kontrol kambing. Ini aku
kudu karangan iku ning Jombang ki ana ning Jombang itu ada panganan ngono-ngono kuwi. Kontol kambing, ana meneh apa? Ora. Dadi apa jenenge? Wong Islam ki mangkel karo Cina. Wong kae Cina ki ora sembayang, ora Islam, ora tau sedekah, ora tau zakat, sugih. Gedunge gede, perusahaane gede. Kene iki wis zakat pol-polan gitu. Poso wis gentur gitu. Salat 5 waktu ditambah salat sunat sak mbrek gitu. Sampai kadang-kadang lali salat wajib ditambah ya rakaate. Mergo wis seger subuh terus dadi 5 rakaat. Ning melarat kabeh. Akhire mangkel karo Cina terus gawe jajan jenenge bol Cina. Saya kira perlu di kreativi di yang sapa gawe bol Cina ngono. Engko mesti nek wong Islam sing teko tuku kuwi. Ning Cinane ora kalah, Cina ya pinter. Akhire dhek gawe Cina-Cina mergo krungu kuwi ndelok ana bol Cina, dhek gawe jajan mirip tapi warnane rada gelap. Jenenge bol kaji. Mas Cicit. Iya. Nggih, Mbah. Kini ngarep kene apa? Oh. Bapak, saya mohon izin anak saya 2 di sini, meskipun sudah tua ini. Ini sudah tua, ini tua banget ya. Ini kalau ayo Cicit kini apa Cicit supaya karena saya ini belajar kepada Cicit, kepada Kiai Kanjeng, kepada Joni, dan tadi ada terdengar suaranya Fakih putranya Zainul Arifin almarhum ya. Coba aku njaluk tepuk tangan untuk Fakih. Ya, gue saiki wong Batak apa wong Sunda? Lo terus Batak, Mbah. Apa? Simanung Kalit apa? Butar-butar. Butar-butar. Ya. Ora Panjaitan gue. Panjaitan bapak kula. Oh, loh. Tukang Piye? jahit soalnya. Berarti iki ponakane Luhut gue. Nggih. Ning aja kendel-kendel musuh aku ya, aku iki gawe klambi ngene iki, jaket ngene iki. Ini jaket TNI, bukan jaket Polri. Kenapa saya pakai ini? Saya punya 2 alasan. Karena kalau saya pakai jaket Polri nanti saya disangka sahabatnya Sambo. Nah, saya pakai jaket TNI karena TNI itu selama sejak pasca Orde Baru itu anak yatim di Indonesia. Betul enggak? Nek Polri anak emas. TNI anak yatim. Gitu. Orang mungkin kok ono kolonel TNI Angkatan Darat hartanya sampai 8,2 triliun gitu. Kuwi mesti anak emas kuwi kan gitu. Nah, dongake Gusti Allah neruske le ngumbah Indonesia ya. Supaya ketahuan semua kotoran-kotoran itu kan. Amin ya Rabbal Alamin. Cit, ini kan tetap budaya ya. Nggih. Iki ana budaya tapi pakai musik, tapi sholawat. Sholawatnya pakai musik. Sekarang kowe lek wis tak kandhani, nek kowe wedhus ora apa-apa mangan suket sak karepmu tanpa paham suket. Nek kowe menungso, kowe salat kudu ngerti nek kowe salat, ya ra. Kowe mangan kudu ngerti sing kok pangan. Kowe kudu ittiba Rasul bukan taklidur Rasul, ngono ya. Bukan bebek, bukan anut grubyuk tapi paham. Meskipun tidak harus pinter banget, tapi pokoknya paham intinya gitu ya. Nah, musik itu originalnya dulu iki lah. Ning Indonesia iki ana musik, ana alat-alat musik Jawa, ana Sunda, ana Bali, ana meneh. Banyak Sumatera, Papua, Kalimantan, Ya. Sulawesi. Itu bagian dari Indonesia. Terus Indonesia dileboni Barat ya ra? Nggih. Dileboni Arab. Terus dileboni Melayu yang lebih ini gitu ya. Nggih. Ning nek aku ndelok wong Dieng ya. Kayak mau ana upacara sing karo Ganjar kuwi, sing arep nyalon presiden kuwi. Ya. Engko tak takoke Gusti Allah. Engko tak takoke, dadi nek dhek pengen ngerti takon aku. Dadi apa aku gak di grup WA aku. Orang duwe aku moh tenan aku. Saya tidak punya akun medsos apapun. Twitter enggak punya, Facebook enggak punya,
apa meneh TikTok orang duwe aku. Ya, jadi saya tidak bisa share itu, tapi pokoknya ini. Nek ndelok wong dia, nek Indonesia kan ini, nek Indonesia kan pusatnya Jakarta. Begitu dileboni barat, dadi barat toh. Radio-radio tanggal lagu-lagu 1, 2 sampai 10 itu kan harus lagu barat. Maksudnya harus lagu barat itu harus solmisasi, harus do re mi fa sol gitu ya. Terus unsur Indonesia cuman pada bahwa teksnya berbahasa Indonesia. Dan itu diganti segera. Ya. Kalau diganti ini terus untuk keadaan. Ya. Oke. Terus apa mau? Ya, aku senengane ganti presiden wae. Aku ora ngomong kuwi lho, ora. Senengane jujuk. Jujuk, Mbak. Jujuk ya. Jujuk. Sekonyong-konyong. Durung nikah wis njajal. Kok njajal? Penelitian, Mbah, supaya tidak salah pilih nih. Penelitian kok didelep kayak. Sak durunge kuwi aku ngomong apa mau? Alat musik ya. Nggih, alat musik di Indonesia. Jadi nek ndelok wong dieng iki, saya lihat ono sing gimbal dipotong, ono gubernure, bapaknya nganggo pakaian Jawa ning dudu Jogja, dudu Solo ya toh. Ibu-ibu kabeh nganggo jilbab. Kuwi nek wong Amerika sing ndelok bingung kuwi piye to iki. Latar belakangnya candi ya toh, bangunan-bangunan kuno. Nek wong Arab bingung kuwi. Lho kok piye to iki? Kok campur aduk Buddha, Hindu, Islam, wis ora karo-karuan. Nek wong Jawa ra gumun. Itu persis Kiai Kanjeng, orang masalah. Nek wong dadi orang Dieng itu meskipun upacara itu tadi upacara ruwatan apa potong gimbal itu tetep wong Jawa. Dileboni Arab ora dadi wong Arab. Nek kebanyakan yang di Jakarta yang di share-share di WA itu kan nek wis teko Madinah dadi wong Madinah, ngono to? Nek wis pinter Quran dadi wong Arab, kan gitu. Barat juga gitu, nek wis kena kebudayaan barat, musik barat dadi wong barat. Kiai Kanjeng aku takon, iki jenisnya apa? Kiai Kanjeng kan Jawa ya ya, barat ya ya, Arab ya ya, kabeh ditampung. Wong Jawa itu apa jenenge? Mangku dunya. Jadi makanya orang Jawa yang kuat mangku dunya. Jadi kita itu besok-besok akan menjadi pemimpin dunia. Jadi mulai saiki latihan milih lurah sing bener, latihan milih bupati sing bener. Ojo bupati wis, ojo bupati korupsi ora apa-apa. Arep piye? Dan seterusnya ngono ya. Jadi sinau milih pemimpin ya. Dan tak kandhani nek iso pemimpin Indonesia iki ojo rojo, ojo presiden tapi wali raja. Maksudnya bukan orang yang kuat tapi orang yang punya hubungan sama Allah yang baik sehingga diberkahi untuk memimpin rakyatnya. Nah, itu nanti akan Allah yang melantik. Nek kue lewat pemilu kan ya sing kue tau milih presiden tau kue, sing milih kan partai tau. Jadi kue milih ora kate. Kue mung dikon nyoblos wis dipilihke. Nek kue milih langsung hasilnya mesti beda kan gitu. Nah, mergo rakyat tidak boleh milih langsung, undang-undangnya tidak membolehkan oleh para penguasa, maka Allah insya Allah dalam waktu tidak terlalu lama akan memilih pemimpin untukmu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tunziul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Muga-muga Allah sing milih. Mergo kowe iki rakyat terbaik seluruh dunia dan alam semesta. Apik-apik tenan wong Jawa gitu. Mulane Indonesia selamat nganti saiki mergo rakyat iki top. Jos pokoknya. Cetha utange ra iso dibayar-bayar guyang-guyu. Asu ya. Guyang-guyu. Duwe anak meneh ya. Lah iya, ditagih utang nesu. Kowe kok nagih utang piye to, pekok kok kowe.
Cetha aku ora ndek dhuwit tok ditagih. Kudune kowe iki nyili aku meneh. Ah ngono kuwi nek rakyat Indonesia. Ampuh, dadi mulane ora tahu sedih. Rakyat Indonesia adalah juara tertawa dan tersenyum seluruh dunia. Nah, rakyat yang nasionalismenya paling top di seluruh dunia. Delok nek badminton bal-balan ngono kae. Sing paling ribut sapa? Jek Indonesia ngono kae to. Saiki Jepang niru, Malaysia niru ning wagu. Gitu. Karena musikalitasnya rendah gitu. Nek wong Jawa top iso. Jaran kepang iso, jadilan iso. Nek musik Arab nek Arab niku Pak Yai, Bapak ya. Nia bawa mic enggak? Nia bawa mic enggak? Enggak ada. Coba aku njaluk satu kalimat Quran aja. Alhamdulillah misalnya terus jim biasa terus satu kalimat Quran. Qiraah. Engko tak bandingke karo tembang. Qiraah. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Munggah nih, munggah. Khalaqal insana min 'alaq. Oke, sak kalimat mana? Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. Alamal insana malam ya'lam. Allamal insana ma lam ya'lam. Shadaqallahul azim. Ngrungokke lagu Arab niku ya. Kuwi kan nek kowe ndek imajinasi kaya wong menek nang swarga, berjuang untuk mabur, menek mbok piye pokoke iso tekan swarga, berjuang ya. Posisinya masih berjuang. Saiki nek lagu Jawa Jit. Tembang yang umum saja misalnya kayak lir ilir tandure kusumile tak ijo royo tak sanggup temanten Oke, sik Jit. Kowe ora usah nganggo ilmu psikologi, nganggo rasa wae ya. Nek kira ae mau kan berjuang to wonge. Nganti Allah ngono-ngono berjuang, jadi isih berjuang. Nek wong Jawa iki lir ilir wis ning swarga. Aku takon masuk akal ora? Mulane lagu Jawa ngono kabeh, bahkan paling lengkap yang namanya musik lagu itu hanya Jawa. Dari mijil sampai pucung. Dari lahir sampai mati itu dilagokke kabeh secara lengkap. Dan itu hanya peradaban Jawa. Lan kuwi dadi wong Jawa apa men dadi wong Diang iki banggalah. Apalagi masih dipelihara misteri gimbal oleh Allah sehingga Anda selalu mengingat bahwa Allah itu Maha Kuasa, Maha Tahu sementara kita tidak tahu, kan gitu kan. Oke, Jit, sekarang kita urut gini. Musik itu pertama itu kan menggunakan badannya manusia sendiri. Misalnya contohnya Bu. Keplok itu awal apa ora? keplok ya, termasuk keplok sama suara gumen dari mulut. Jadi sebagai alat musik komunikasi. itu pertama itu alat komunikasi. Yeah. Ya, ono sing gawe awake dhewe, ono sing nek ngomong nganggo cangkem, sing shot nganggo bibir ya toh. Yeah. Terus ono mana sing terus ada yang menggunakan alat dari luar diri manusia, misalnya kayu. Ya, alat pukul biasanya rata-rata. Alat pukul, jadi ono kentongan. Itu alat komunikasi, ono banjir, kentong tetir ono kaya.
Nggih. Nek ana raja kaya ilang tutuk ke 5 sak piturute ngono ya. Jadi itu alat komunikasi musik itu pertunjukan. Jadi dia urutannya dia itu pertama alat komunikasi, kemudian nomor 2 alat ritual. Komunikasi dengan Tuhan. Ya. Nggih. Tuhannya karena belum ada Islam, mereka tidak kenal Tuhan yang sebenarnya, tapi kan tetap golei dan menganggap bahwa itu ada Tuhan itu, mbuh jenenge Ada sesuatu. ada sesuatu yang sangat luar. berkuasa, mbuh sang yang menang, sang yang manon, sang yang widi, manito atau apapun saja gitu ya. Tapi pokoknya komunikasi dengan yang maha kuasa. Musik yang jadi akhirnya maka kemudian di dalam dunia tradisional musik itu kan untuk ritus semua. Ritual, J. Untuk ritual, untuk kepentingan spirit kerohanian. Semua kesenian Bali, musik Bali itu untuk ritual, bukan setelah jadi ritus baru untuk kesenian. J. Terus wong londo teko, barat teko lagi dipilah-pilah. Oh nek iki kesenian. Di kotak-kotak. Di kotak-kotak, di ponto-ponto, dibikin bidang-bidang. Nek sing shot kuwi kesenian ngono to. Ngeden kesenian to niku kuwi rada reggae kuwi. Ya. Jadi urutannya di pertama komunikasi, kemudian menjadi komunikasi sesama horizontal, kemudian vertikal, menjadi alat ritual untuk komunikasi vertikal, kemudian untuk sebagai sebuah kesenian karya kesenian, kemudian dipersempit lagi setelah Indonesia merdeka menjadi pertunjukan. Makanya tadi saya mengatakan kita selawatan, bukan saya pertunjukan. Ini bukan band, bukan kantata takwa, bukan apa jenenge, bukan pentas dangdut. Kita ini selawatan. Jadi keseluruhan tema dan sisi-sisinya itu harus kita kenali gitu ya. Betul. Jadi kuwi sing jenenge selawatan itu ono sing bersolawat, ono sing mempertunjukkan selawat. Jadi kita bukan pentas selawat ya. Meskipun bisa juga dianggap pentas selawat karena memang ada yang dipertunjukkan, ada alatnya, ada bunyinya, ada nadanya, ada iramanya. Tapi Kiai Kanjeng dan saya tidak punya niat untuk mempertunjukkan. Aku iki kepengin bareng-bareng kowe kabeh nyedak nang Gusti Allah melalui Kanjeng Nabi ben uripmu penak ning donya lan akhirat. Amin. Gitu ya. Nggih. Terus 4 tadi itu ya. J. Nah, kemudian kesenian itu dijadikan iku nek kowe sekolah dadi pekok ngono kuwi. Mulane aku ora sekolah. Kesenian dianggap bagian dari kebudayaan ngono to. Nek kesenian dan kebudayaan dudu agama ngono to. Ya. Nek agama dudu pertanian ngono to. Nek pertanian dudu kehutanan ngono to. Nek kehutanan dudu kelautan ngono kuwi. Wong modern iki pekok ngono kuwi. Ya pancen nek gulu dudu irung. Irung dudu cangkem dudu tangan dudu sikil. Ning lak menungso. Jadi dunia modern itu membuat kita kenal tangan, fakultas gulu, fakultas kuping, mata spesialis. Jadi dipecah-pecah, terus kehilangan keutuhannya sebagai manusia. Itu pun kalau dalam Islam, aku takon, kuwi apa ki jenenge? Udeng, ikat. Ikatmu ki kowe apa wekmu? Ikatmu ki wekmu apa kowe? Nyilih maksudnya. Ora maksudnya iki kuwi kowe apa dudu? Oke. Nggih. Irungmu kuwi kowe apa dudu? Apa ming irungmu? Lah iket lah dudu kowe to, kuwi ming iket. Kowe nyilih. Nyilih ora kondo. Ya. Berarti irungmu ya dudu kowe to. Kuwi ming irungmu. Untumu dudu kowe. Matamu dudu kowe gitu. Kiai Kanjeng ngono kuwi uteke. Mulane seger ya ta. Gitu ya. Nek kowe ngono-ngono ki nek kowe ora iso meleset ki asal halal ya. Jangan melanggar, menyakiti orang, jangan menyakiti Allah, jangan menghina Kanjeng Nabi dan seterusnya gitu ya. Jadi ekspresinya harus ditata. Selawatan nganggo saiki takbiran niku kumpul piye? malah kadang sekarang sudah lebih lagi ada tribal
ada hip hop, ada itu sudah dimasukkan ke karena sudah dimasukkan ke industri, ada yang jenisnya tribal, ada remix, ya remix ki nyampur toh. Jadi antara Allah apa tuh tadi malam itu kita tanya kowe takbiran ning dalan Allahu Akbar Allahu Akbar. Aku mau pengen takon kira-kira Kanjeng Nabi nek krungu kuwi nesu apa seneng? Engko ana nabi misuh ya mergo kowe takbirane ngawur kaya ngono iki. Ya takbirane kudune ya khusyuk, lembut karena Allah itu Al-Latif, Allah itu Maha lembut dan ora ana sembahyang biayaan atau sembahyang itu khusyuk ya toh. Khusyuk dengan irama yang tertata. Adzan barang yo ngimami saiki coba ngimami nganggo koplo piye? waduh, Angel tapi. Makanya saya curiga bahwa memang koplo itu adalah produksi setan iblis yang bertentangan dengan agama. Itu yang namanya yuwas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Jadi setan itu mempengaruhi hatimu dan pikiranmu melalui berbagai macam lubang-lubang dari luar maupun dari dalam dirimu sendiri, mempengaruhi hatimu. Jadi banyak sekarang itu budaya yuwaswis itu, yuwaswisu fi sudurin nas banyak sekali. Kowe kudu artinya selawatan ya kudu hati-hati aja nganti selawatan ning caramu marake Gusti Allah grebeken. Allah Maha mendengar. Mbah, nyuwun priksa Mbah. Berarti kan kesimpulannya seperti yang Mbah Nun tadi ngendika. Berarti kan ana sing ngomong nek pertanian ki dudu agama, nek matematika ki dudu agama. Berarti ana sing ngarani musik ki ya dudu agama. Nah menika kaitanipun ngono kuwi mergo kowe iki dijajah wong barat tur manut. Nek wong Dieng ora. Ana unsur barat, ana unsur Islam, ana unsur Buddha. Gitu, ana unsur, ana gimbal, ana macam. Tapi tetap punya kedaulatan dan kemandirian sebagai orang Dieng. Ngono rek. Dadi kowe ora mergo kowe wong Islam kowe dadi wong Arab. Engko kowe dadi Pak Dudung lho kowe engko. Engko dilaporke polisi lho engko. Kowe sekolah cara barat aja dadi wong barat. Nek cara maknya kan Jawa digawa, Arab digarap, barat diruat. Ngono ya. Itu tolong di breakdown, tolong diterjemahkan masing-masing. Ajaran para wali, para aulia kita dulu, para sesepuh kita itu sudah sangat melengkapi, sudah sangat utuh luar biasa. Wong tumpengan we tidak ada ide tumpengan di seluruh dunia. Bahkan aku wis nang Jupiter ya ora ono. Wong ora ono wong kono ya. Tumpengan itu kan asal usule ambengan. Ya. Terus karo Sunan Kalijaga diwuruki iki susunan kaya gunung. Engko pucuke pas upacara pucuke kok potong. Apa sebabnya pucuke dipotong masjid? Supaya sing ning dhuwur bupati, gubernur, presiden, pemimpin itu, kiai-kiai itu yang harus memberi contoh pengorbanan. Ojo rakyat itu kon korban, pemimpinnya ora korbanan itu kan. Jadi sing dipotong dhuwur ora dipotong nisor jebol, ambruk toh. Jadi nek rakyat obah ki mesti tumpengnya ambruk ya ra. Jadi makanya saya itu kan menahan Anda ojo revolusi. Aku lak ngewangi pemerintah banget aku. Ojo revolusi engko kowe ngelu dhewe. Soale sak tumpeng ambruk kabeh kowe dhewe ya kelelep kabeh kan. Kebruan nggih. Itu pun masih dihiasi dengan simbolisme dan amsal-amsal yang luar biasa. Ada kembang telon di sekitar tumpeng itu, kembang mawar, kembang kenongo, kembang kandil. Sangat jelas narasinya bahwa menungso kuwi suuban wa qabaila. Inna khalaqnakum min dzakarin wa unta wa ja'alnakum suuban wa qabaila. Menungso ki mawarni. Lan iki kembang mawar. Dadi kowe nek tumpengan kelingan kuwi ya iki lambang dari bahwa kita semua itu mawarni, ana sing ganteng, ana sing rada ganteng, ana sing ayu banget rada edan gitu. Ana sing elek ning sembayang tur melarat. Nggih. Macam-macam pokoknya menungso itu, mawarni
dan dia dibebaskan Allah untuk milih apa wae. La ikraha fiddin, demokrasi. Kowe arep kena ngono, kena ngene, kena ngono gitu. Nek Islam dikai ikatan asal angger tetep kantil marang Gusti lan sak podo-podo. Makanya saya bikin maknya supaya Anda itu bersaudara. Begitu Anda makyan kayak gini, Anda wis sedulur gitu, sedulur gitu. Ning diwae ketemu wis dadi sedulur kan. Sedulur itu lebih dhuwur timbangane kanca to. Sedulur dadi sedulur. Aku iki karo kowe nyedulur lho, aku dudu pemimpinmu to. Aku lak nyedulur karo kowe to. Sok-sok kowe ngambung. Bibiku iki sok jane sok-sok mambu barang. Aku memaklumi gak apa-apa. Ana sing njaluk tak tempiling, cak tabok, wah ngono. Sono sing njaluk didoni. Aku ora tega. Akhirnya aku kepaksa ngerapal wa khatama Sulaimana ala lisan wa nuru sofi waji wa mar'ani habani. Terus tak lebokke cangkemmu ngene. Terus cangkemmu kok wangi ya. Padahal kuwi perasaan adik saja. Aslinya tidak wangi. Wong sak Indonesia men diapusi to. Rumangsane sing TV kaya ampuh-ampuh ngono to. Bahas ngono kae sing apik ngono to. Kuwi men diapusi. Mulane kowe kudu mandiri, kudu berdaulat dengan pikiranmu dan hatimu sendiri. Dalam segala hal. Makanya kita berdiskusi terus, sinau bareng terus supaya kowe menjadi sarjana kehidupan dengan dirimu sendiri bersama Allah dan Rasulullah ngono. Ngono ya. Oke. Ngono jadi sekarang terus asal kantil kepada sesama dan kantil kepada dengan Allah. Bahkan tadi di awal kan selawatan ya kudu kantil karo gununge, kudu kantil karo wit-witane, karo hawane, karo ademe, karo semua dijak. Maksudnya bisa Kiai Kanjeng kuwi muni nek kowe sing nuthuk unine siji. Sudah kita coba di Mandar di mana-mana. Nek sing nuthuk dudu Kiai Kanjeng unine ora kaya ngono kuwi. Itu ilmu yang orang modern tidak pernah tahu. Misalnya ono cah cilik-cilik di sebelah musola lagi dolanan nyeblong sumur. Di situ dulu ada waliun namanya Al-Habsyi. Jadi nyeblong sumur mencolot kayak karo Al-Habsyi ngono kae. Terus dia iki memantul ke atas. Al-Habsyi memantul ke atas. Terus ono Ustadz liwat, lho, apa kowe Al-Habsyi kuwi? Nek kowe iki nyeblong sumur ya kejegur kowe. Nek arep wiritan aja Al-Habsyi, wiritan ya la ilaha illallah apa-apa gitu. Jajal jenengan Pak Ustadz. Ustadz la ilaha illallah beleng modar dan jero. Artinya benda itu berada di dalam dialektika atau perhubungan dan pergaulan silaturahmi dengan manusia. Jadi nek kuplukmu kok gawe apik terus, kuwi dadi berkah. Ada aura berkah, ada frekuensi berkah yang nempel di kuplukmu. Jadi nek kowe nang dinding gampang mencapai sesuatu ngono ya. Nggih, Mbah. Terus nek diklenekke dadi jimat kae. Oke. Nah, kita enggak sampai ke jimat, tapi kita percaya kepada sebab akibat dari perilaku seseorang. Mulane kadang-kadang nek tuku mobil kok urung-urung kok wis tabrakan terus ganti mobil to karena iki mobil sial ngono to. Nah, berarti yang selain yang sebaliknya sial kan ada iki menguntungkan dan seterusnya. Ana wong jodoh to saiki. Ana wong jodoh angon wedhus, ana wong jodoh ngingu sapi, ana wong jodoh ngingu jaran apa kebun to. Ana sing ora jodoh lho. Angger ngingu wedhus mati wae. Ana to? Iya. Angger ngingu itu harus dipelajari, jangan diklenek-klenekkan dulu. Jangan disalah-salahkan, dipelajari to. Jaran kepang mangan pari, mangan geling terus dimesoni. Wah, itu berhubungan dengan setan syirik itu. Nek kowe nuduh syirik berarti nek kowe nuduh syirik dan pemain jaran kepang itu berhubungan dengan setan berarti kowe yang duwe pengetahuan dan berhubungan dengan setan toh. Jadi nek sing syirik, sing musyrik wong loro, sing ngolekke karo sing ngelokke karo sing mangan beling kuwi. Nek aku jawaban ngene. Wong mangan beling ki mergo ora iso tuku sego. Kowe iki kudune aja nesu, aja disirik-siriki, aja dipake. Tukokke sego. Ngono, wong kuwi direwangi mangan beling, mangan
Brakoti kambil. Brakoti kambil. Iku mergo ora duwe arit, ora duwe bendho, ora duwe pisau. Tukokke bendho tuh ngono. Isone kok berfatwa wae. Mbok nulung wong wae ditakoni sik, dipelajari sik, lagi ditulungi kan gitu. Oke, saiki masjid kita bertiga ya. Dan di Dieng ini kata yang terpenting saya minta 3. 3 kata 1 yang gimbal. gimbal. Nomor 2 apa? Napa? Arjuna. Purwaceng. Apa sing ceng kowe? Kok Purwaceng ki ya piye kuwi? Purwaceng niku sejenis Tumbuhan ya itu. Tumbuhan yang dibikin. Kados jamu nika, Mbah. Nggih. Oh iya iya. Tak Ya. pikir Memang wekmu, ada. Kamu tak pikir wekmu sing Purwaceng. Nggih mboten patek ceng sing. Kuwi lak kowe nyindir wong tuwa kuwi. Ketiga apa Mas? Kata ketiga. Karika. Karika, buah. Karika. Oke, sekarang 3 kelompok. Sebelah pojok sini diagonal sampai ke kanan tuh simbal. Gimbal. Tengah Tengah pojok sini sama sampai pojok lebar sana. panggung ini. Purwaceng. Purwaceng. Terus yang di luar panggung ini sampai ke sana Karika apa Carica tuh? Karika. Jadi Karika. nek ana wong Dieng, wong Banjarnegara ngantor terus WA bojone Dik Purwaceng lho. Ngono ya. Terus bojone jawab piye? Pun wingi. Soale kuwi nek dijelaske ya beda lho, Jeng. Gimana? Purwaceng, purwa ki akhir, purwa ki akhir. Ceng. Ayo, akhir dari ceng. Ngel. Oh, jadi leceng wis pensiun. Rayeye. Njaluk nada ilir-ilir. Kiai Kanjeng. Teng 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 Nun teng. sewu Mbah kula tak teng mriki, Mbah. Ben Ya. saged ngono, Mbah. Nyun sewu Pak. Nyun sewu Bapak. Cek cek. Cek, cek. Berarti sih. Teng Dieng ada sepur nggih. Sepur. Sepur. Iki mau suaramu. Oh, iya. Nah, sepur liwat. Pabrik, Abrik. pabrik. Tolong dicari teman-teman dari Son. Iya. Apa iki kira-kira? Cek. Denger nggih? Iya, oke. Denger nggih? Don, kowe